Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismaois. Di marang gawean, emang HP ini tak cas cah. Baterainya entek. Dek bengi lali gak ngecas turu wesan. Selamat pagi menjelang siang sahabat online. Kita lagi goreng kopi kok Sumatera. Komai masih, komai adike digoreng. Ape enek wong njaluk kiriman bubuk. Pengen bubuk Sumatera asli, sok di packing di paketno sampai teko Solo. Njaluk bubuk, guys, kok wong nyidam. Iki carane kene gorenge pakai nanangan ngene iki. Ngaron. Iki nek ning merah dienggo bancaan ngono kae. Iya nganggo ngene iki. Iya. Kenek ya dinggo ngene iki. Nek make tuku sing trepes. Ya malah sing kaya wajan ku lho. Ya cilik kenangan iki. Ora ya mbok kaya wajan. Ya mbok iya ya nang iya nek. Tapi kenake iki carane ning gone geni ngene, guys. Empawar nganggo kayu. Aku ape mandi, bar iki ape ngidul. Kayu pelem kayu buah telo. Ape niliki bae. Adus saniliki bae. Berarti rum matang. Dara wis, urung. Wis matang-matang. Ora kok ya pengen kayak kopi kapal api. Jadi kopi kapal api. Kapal api kan api, kopi ini bening, ini hitam, kopi. Yo, ada merah gula kayak Iki man dikei apa, Bu? Campuran gula. Nggo gula carane. Iya. Jadi sapi, enggak goncang kan seger. Aku enggak jodok. Wong anggone gula, guys. Wis mateng, yang tengah-tengah. Enek sing dicampuri apa, Dok? Beras. Iya, beras enek. Ya kamu paham kok beras banyak tulanan. Beras ya api, dari beras sidik kuwi, beras sidik ini. Lalu di bagus-bagus apa anu? Sudah ana punya kiriman. Bagus-bagus ayo. Iya. Wis, ini mungkin mateng. Ler apa ler? Api ben. Teman tanduk ben yo, ben. Tambah ler. Aja kisupane jek kuning-kuning kok. Kene mateng. Wala ambune ngene iki goreng kopi, ambune teko ndi-ndi lho, guys. Mabret kok kono-kono. Pakai gula satu. Waduh. Nganggone carupane gula, enek sing nganggo beras, terserah. Iki trae pakai gula kok. Trae nganggo. Iya lah kok. Nek goreng gak tau nganggo gula. Wah, lah kayak gula sithik nek. Ben apa? Sedep. Marane wangi seger. Ambune pantes ngene beda. Marane gak gusang lho. Ora tau roh nek nganggo gula. Walah. Ora tau tak kei gula iki. Kudu beras kayak gula. Kei beras tok. Walah, beras kok gula lho, kayak lain tak kayak gula. Gak ero. Kudu kabeh terus kanggo gula kok. Iya. Ah, kudune nganggo gula ambune kemedul ya Allah. Cuma dia budeku, budek ngene bakar. Tapi bakar. Karek diselep ning kene iki enek selepane pemirsa ning nggone kono anding pinggir rel. Ini masih dengan bersama jengkol. Jengkolnya dicipuk ponakanku, guys, di sore. Enek tempe, enek pengesop engko awan. Dok iki kalau ngewek tape, go mulih. Engko pek ning gone mbae wis nukokno susu, roti, engko pek tak tambahi apa mie. Minggu tape. Ampun guys, ki anake lagi metu ndek bengi. Ki kerayah ki. Lho, 5 iki, Mak. Ndase. Lho 5, Mak. 2, 3, 4. Oh iya. Wis bokong iki. Iki bokong iki cerita iki. Lucu ndak? Iki apik ngono telon iki. Brondeng-brondeng sing telu. Ini ada yang minta cek merem ndak?
Wah, lagi kok ngalih ping 7 ya. Mbah. Ini kok ini beda. Gendong. Jaluk mangan, guys. Kamu kemiri Pepes. kemiri Nduk. Pepes iku. Lah kemiri gak ambu. Ayam bae. Lu tahu. Lah iki bojone ndi, Mak? Kucing iki. Bojone wong angkatan. Kan wong angkatan. Rara mana iki kucinge? Kucinge mana, guys? Loh. Papat. Iki metu. Lah yo. Cek emik iki. Ngapur lah kalau kapune menyemek. Oh iki lho mata masuk ke ngapur. Mata kok iso apa? Bareng nyemek-nyemek. Pak Eber, kok sawah di tengah? Amah long. Sawah. Udah dah suari gitu. Lah yo edek kono. Iya le. Pedes enak mandi. Entar sama. Lu tak mau mesti ngon tak tenok kene. Hmm? Tak tenok mau Nduk kemiri siji. Iya entar mek. Lah kowe sing ngakon kei Kemiri kau kemiri. apa dikei klopo ya borotan. Lah iki yo dadi enak lan. Kok enak ae, Dok. Dibakar. Oh, ora ditangan ngono kok botok. Ngau kemiri enak nek kemiri Enak. barang. Ndegrek ning montor iki aku ning kidul niliki mbae. Lho. Ae. Apa darana ta? Delok foto. Iki sing dadi nganten diingi kae lho, tapi dadi ngantene ning gone wedokane. Kayak anake Pak Deku sing dadi angkatan. Iki adine ibu sini Sumatera, adike, piye mbek anak-anake. Oh. Ayo Rene sik. Udah kok terno Mbak Supres dang. Ndek gage ta. Lagi Rene ngajak mulai tak. Kemang melok piring. Mati kowe kok tak buake. Gak boleh kalau dorone aki gosak nang. Golek ya. Gosak nang. Gosak nang. Kan gak dhuwur-dhuwur. Karae mbok. Anase mbayani ning kene, guys. Biar enek angin. Yo. Ning ndi? Ning ndi? Iru lagi. Aku pe mangan. Ontakem delok kene ndak ora. Lah kowe dodolan ning ngene Irul tak anteni ning kene engko tak celuk nek mulih. Nakal, guys. Apa mangan? Pengen. Endi lho? Ajange ning ndi? Ya do kena do Pak aku. Lah ada bikin apa? Mah. Ayo saudara. Engko tak isae kok bingung. Kita tahu balanya matang. Iki sing iki. Mangan, guys. Sudah ulo main. Nek ditangnya matang kabeh. Ya mah nyambel tomato ambek goreng tempe. Aku iki yo. Yang bertopat bang goreng tak. Urung masak. Aku jane pengen sing kangkung. Sing dudu cilik-cilik. Kakak mata kau susah kalau situ lari. Lali. Mana tak ngerti lagi ndek. Sapa, Mak? Pak. Irma. Oh, wong langsung balik. Bar nguntal mulih kok. Ora ngenteni pake kok wonge. Sekilo seneng mbene mulai. Mas jengkol itu nganu. Kenapa wis leh kono? Anu. Tak tidak. Mangan kelaparan. Nanti gak kelaparan Pak. Mangan, guys. Des. Bismillah. Rahman. Nyiloin. Ah, ini.
Deh. Kalau di gurine adem. Gak mangan kowe? Ya. Pepes tahu. Wis. Oh, terus tapi enak. Ini tak jualan romplokan. Pedes deh. Jare wis. Nah, kene duduk ning kono sisih kono. Sisih kene lho. Wah. Kene. Sisih kene. Kene lho. Pedes tapi enak, jadi mangapain. Dede jare pedes tapi enak tapi mangapain. Mangapain deh gora. Mangapain deh. Tapi enak. Dia ngejak beli batin dia enggak. Ayam ayam yo lah soal dia jangan. Kae ngomong ae. Ayo dulu. Bah, oh iya bah, ngomong. Apa sih Wak? Iya. Gua betul. Ambek teh pasan sini. Bayi berloro guys, kayak sama aku, jadi sampai digendong kurang bulan. Karek siji yo mumpung siji urip wong tuwek. Jadi nek dolan rene ya niliki rasa nggo apa-apa, penting aku mbok tiliki seneng, tak ambungi. Aku aja ambungi ambuku gak enak ambungi guys. Tapi ora tak konten. Boleh. Jangan main bebek. Jangan. Kadang salen nih. Yang ini sekolah lewat di kali. Lewat kali. Orang lewat ini kak. Nah ini PSM PSM. Wis yung kono. Ono. Mangkak masak. Ambil tomat taruh. Ada yang beta. Apa ngesop? Ditutup biar ngonek ketumruk. Salam kok. Jadi sama duit ya kumpul. Kalau gua itu lami mulai. Orang mau ngomongin ani? Apa banget? Lanjutkan aku lagi mulai kongkone bayi kabeh tuku iki. Lagi pengen ale kene-kene jenenge ale kelandingan. Aduh nek mbakmu taku kayak piro kono? 1000 murah. 1000 lagi.
Limo ah, go mulih. Langsung Go mulih anu ora ya? Aturan lanang ceritane. Aturan lanang kebana. Ambek pengen kangkung sak gendel. Aline 5. Ale iki lho yo, api-api alene yo. Makane gak Aku njuk 5 Mbak Mut. Jamur apa ki? Mbok sengkok. Kuwi lho mbok sengkok kok adol pitik kuwi lho. Ujung-ujunge sak payu. Iya. Oh ya ampun. Iki anu omongi. Wis diomongi kon sabar. Njuk pira mo? Aku njuk 5 yo. Wes 5 wes. Aku pekno 5 Mbak Mut. Teman pagi lek is. Nilai mbae. Bukan sapa? Mbah Mardi. Heeh, kudu rasa-rasen ndek iki kae wis mari tapi saiki. 5 yo. Iki anu apa Iis? Iki Iis mek 5. Api-api yo. Ya ampun. Kangkungnya dawu-dawu, Dek. Nek kerasa kayak tadi lah. Dengan mangan kangkung. Kau, Pak To. Piye Pak To, kowe gak bisnis? Walah kangkunge. Kangkunge karek cok ki. Jaki kowe Coba ning kono. anjel ae. Yo. Ki kian ono Mbak Muji. Limo. Ya. Los. Kir. Ya, Apa neh? ku lho kok iso. Susuku ki. Nek iki kan ale nganu gede. Terus nek ning anu ale kemplang sing nggo panggang kuwi, kelan panggang sedep. Ini ada cambah besar iki biasanya senenganku guys cambah ngene iki. Tapi wis ale ya wis. Ada kerupuke. Iki kerupuk bakaran. Kerupuk bakar enak, apa enak. Doe kemang. Nah iki Mak Emin iki lho kon ngengai temu. Hari ndik anu eni ndik iki ya rombongan kok lan temu. Mak Emin sapa? Oh, Lanjut masak guys, masak dong telo mbek uwi. Kelan asem dikei dong dondong. Iki peri mbek doe sop. Peri mbek doe sop. Kakung ambek Mbak Isma, jangan dong telo. Asem uwi, walah mumur. Wis ki ya tak pateni ya. Dong telone ben medhuk sik melomot kabeh. Lu ndak medon. Sop. Masak air reno guys. Jambe. Mumpung kene jek akeh jek akeh rape mepes tahu. Mbah piye iki? Nek mangan gak roh. Menyoke lho. Diundoi guys. Ngono kae. Menyok Mesti kayak apa utri. nggih utri. Besok oleh-oleh betul oleh. Oleh-oleh nek mulih. Lho iki lho gedange. Gedange do mateng, pirang-pirang tundun.